cangkeme sapa? Sampean. Lah kok rewel kowe? Ape cangkemku tak nggo udut, tak nggo ngambungi mengkenek-mengkenek. Lah karek aku ah. Iki negaramu. Nggih. Negaramu gedene ra umum. Ya. Mergo kowe dipati sing pol sugih, ya. Iki aku dadi ratu, kowe wong loro tak dadekno patih kowe. Kula patih. Kula napa? Kula patih. Kula Tukang kebun. Ya mboten adil. Lah piye? Patih kok tukang kebun. Ampun tukang kebun. Lah apa? Tukang ngarit. Yo ngarit kowe. Lono sampean ngono. Rawuh. Banjur negaramu wis tak silah. Ora mung negaramu. Sak leker gentonge kuwi bakal tak silah aku. Sak leker gendonge dipun kersakaken. Iya, iki sapa? Niki selir kula. Walah medu. Ayu. Nggih. Bupati sugih kok. Mboten sugih bondo Bandung ning nggih sugih bojo. Bojomu ra trimo siji kok 5. Lah Neneng kok mok deleh kene. Neneng sinten? Iki kaya Neneng. Iki bojomu. Nggih. Negaramu dadi nggonaku, bojomu ya dadi nggonaku. Oh ngaten. Iya. Panjenengan kersakaken napa? Aku pengen tetepangan karo bojomu siji. Aja monggo. Sing pol kulon kae sapa? Cahayu maju kowe, Nduk. Iya. Pasuryanmu jan nyedap-nyedapi alismu kaya ratan pantura sing bar dicor. Jenengmu sapa wong ayu? Sampun Kang Mas, kula wau sampun dahar kalih sate. Jenengmu sapa? Sampun wau nggih sampun ngunjuk jus nangka. Jus nangka? Nggih. Lho jus nangka, lha kowe wis mangan, wis ngombe jus timun kurang. Pun tak cepake nek badhe sare monggo lho Kang Mas. Ngombe jus teko turu. Jeneng tiga sate. Jenengmu ila sapa? Ya monggo nek badhe sare monggo. Sik. Walah, kupinge larangan bloko kok. Mboten Kang apa-apa. Mas nek badhe sare monggo lho. Lho monggo. Ngomong. Lho eman lho ayu lho. Monggo. Budik kok ngene wong. Pak, wong sing diputole niku mboten budeke kok. Aja perkara budekke. Sego goreng nggih sampun. Oh, cepet monggo. Monggo lho. Lah ngomong budik kok teko sego goreng. Sing dipetake niku mboten budeke. Sing penting bolongane. Nah, Iki ayu. Nanging aku ra seneng mergane iki cacat ruwan. mboten kangge. Ora kanggo. Balik mawon. Balik. Pripun Kang Mas? Balik. Nggih. Nara disentak kok ora krungu iki lho. Lah sing iki sapa? Ketok meni-meni. mawon. Majuan wong ayu. Anyar. Maju. Eman ayu. Cara cahayu metu kok gasur. Karek numpaki. Nggih. Duh. Ayu-ayu kok gasur kena apa to? Kena apa? Jantungan. Sek. Lho sing gasur tiba teko jantungan iki. Jantung prembeten sikil lumpuh. Eh. Wong niku sakit jantung Nah, terus lumpuh. Prembeten sikil dadoske lumpuh. Kowe lumpuh wong ayu. Kowe bakal tak usadani nanging ana syarate, gelem apa ora? Syarate kowe iso ngadeg, iso mlaku. Pajak meneng ae ra iso. Kowe iso ngadeg, iso mlayu. Tak tambani nanging ana syarate. Syarate aku ambung. Ambung ora kalong ae kok. Gelem apa ora? Najan kira gelem bakal tak usadani. Nah niki bocah lugu. Sik bocah niki sik lugu niki. Iya. Ayu nela yo. Mbokmu nyidam apa, Demben? Nyidam lontong aku. Balik najan kowe ayu nanging
atiku ora srek kanggo awak. Gendong. Lho ora kira bojo sampean. Hai, Dina senengen padune. gendong. Mau kon ngambung mboten purun malah niki ngun gendong. Lho. Streamingnya paten. Gendong kok kene lho, kok kene lho. Ya Allah, kayak gendong cahayu akeh iki. Laku wis tak tambani kowe kok laku. Ya bapakno nanda bejo aku. Wes go nanda dadi ngono aku sing mbok iki kok. Ya Allah. Ini. Wonge hiling. Aku ah. Melu-melu kowe. Apiye ngene ya? Bagiamu kono ya kono. Iki dibagi aku kok. Kesenengane ngoyoki nggonku kok. Iki nggon aku. Balik. Ngene iki regane piro? Alah 75. Tak genimo. Ora gelem, balik. Ya nyobekno wong. Kok kuwi apa iki mau? Lah pangan iki, pangan sampai. Awas. Wes. Aku engko radus. Aja, ampun. Tanganku tipet bokong kok. Ya, ora dadi boyokan ngopo. Nduk maju kok. Ya aku nek kene lho. Aku nek kono iki malah bablas rono. Iki raine sampean mau pundi Kang Mas? Pengen ngerti ra itu? Iki rai karo tolong Kang Mas. Iki dudu rai-raiku mengisap. Iya, makasih Kang Weh, demekmu sing ora-ora kok. Demeknya sing iki. Bok, itu bokong. Dalane iki aku nek kono kae kok bajur rene ae. Ning raiku iki lho. Suarane. Kok berarti jokmu pedhot loro iki. Ora kanggo, balik. Jangan balik dhewe kan ora karo Kang Mas. Gendong meneh. Ya Allah, makasih hari ini aku udah dapat rezeki. Ini. Ya. Walah. Ini iki titipan kowe. Sesuk lakone iki terus. Hah? Lakone iki terus. 3 tahun takon iki terus kok. Sing nganggo putih maju wong ayu. Asemmu, guyumu nyantongne atiku. I love you. Kamu tadi baru makan ya ini ada sisa nasinya. Jenengmu sapa wong ayu? Lune sing gede. Mbak. Dengerin. Tegese gede niku mboten iki. Apa? Nyuwun gelang sing gede. Jaluk gelang. Beb ibu beb. Hah? Iki mau cilik kowe gede. Iki bisu. Nggih, penyakit penular iki. Ora gelem balik. Balik tekek kowe lho. Bojomu kok remuk-remuk to. Remukan kok klumpukno. Lah iki lho sing ayu.
Dina gandelane nganti maju kok. Enggak lah, kaya jenengan. Jenengmu sapa wong ayu? Ora diomongi. Hai hai. Napa mau genteni kowe Mbak Nene? Jenengmu sapa? Sundel Limawati. Apa? Sundel Limawati. Sundel Limawati. Tepangno aku Kakang Partolegiman. Aku nyawang netramu, nyawang pasuryanmu kaya rembulan ing tengah wengi wong ayu. Do wong ayu. Papu janeng ati. Apa disawer? Aja medun wong ayu. Marane iki pojokan disawer. Wong kok nak medun malah kaya sapi depokan. Tak padha karo sampean padha budine. Heeh. Kai. Terus kowe iki terus lek kowe iki. Ini bang suara si demek kowe. Ora demek aku. Kaya ngene rasane wong dan asmara wong ayu. Ambuh kok ora enak ngene lho yo. Hah? Ambuh kok apa iki lho? Najan apek aku tresno karo kowe. Kowe kok iki iki. Ya mergane ya sing awakmu ya mau kowe gelem dadi bojoku. Aku dadi bojomu. Heeh. Gelem. Gelem? Tenan? Tenan Kang Mas. Peluk dong. Wes go iki ibarat iki wis ora ono wong ngono lho. Lah wong semenake mbok anggap apa? Ibaratnya iki nyamuk-nyamuk yang mengganggu. Nah, udah bilang itu. Aku mau malah kudo aku. Lah kowe aku kok terus ngono kok malah Aku tresno, aku milih bojomu iki. Iki bakal dadekno bojoku. Oleh? Ayo. saiki Kang Mas. Iya. Aku nek berbono. Hei, iki apa? Ayo. Lah kudune ra yo sing setep dak yo aku lah kok aku kowe kok kudu men demek iki kuwae. Lah nular kok. Ora sida mau kowe. Lah aku wis kadung cinta. Cinta? Cinta Kang Mas. Lah awakmu lara sur kok. Ayo bobo. Bobo? Bobo. Saiki? Heeh. Gendong apa ora? Ya gendong kabeh mbok gendong aku ora mbok gendong ya. Lah gendong iki dak padha gendong slender. Aku jaluk gendong. Wes kok. Kenapa? Buat. Lu gelem ora? Malah ajak tukaran iki. Ora gelem tak gendong kowe. Mbok tibanan. Ora wong ayu. Nek ora gelem lungguh kok. Ayo bobo. Hah? Bobo. Mengko Saiki. mengko wis Saiki. Instruksi. apa? Brengos aku ucul. Brengosmu templekan kok. Kesuwen sampean iki ucul. Karek. Bobo ya Kang Mas. Ini Klono Siwandono. Ora ana apa-apane aku, kowe kudu sabiyantu karo aku. Wonten nggih. Iya. Kok jauh. Heeh. Selir-selir, Bobo Kang Mas. bubuk oleh guri. Teman ya Kang Mas. Iya. Tambani. Heeh. Iya iya. Awas, foto. Halo Sondro Kirono. Bojoku. Apik lah. Halo Sondro Kirono ki bojoku. Sing ngomong bojomu sapa? Nek bojone iki Den Kang Mas. krungu kupingem. Gelem balik apa tak pateni kowe? Aku ora bali. Gelem bali. Aku bisa bali yen kowe wani mateni jeneng aku. Maju kowe. Iya. Loh. Bang mau kae doedan tenan kok.
Ya. Edan kok kene kancane jeneng iki kabeh. Ben berat. Ya. Kurang wae metu piye? Wek kok gak dioyok. Lah iya. Kurang ajar. Dan Mbak Uti pun seneng diundang niki pun. Sing penting iki karek Mbak Uti iki lho. Alah nek kono wis jelas wis aku rene iki sing apik ya, Cong. Ngono wae. Sing penting seneng, sing penting sehat. Bener kowe apik. Ya. Jas. Amin. Baca ketoke. Atas. Sesuk ape mantu. Sesuk pemantu. Mantu barang. Wah, kudune yo bakti. Iya no kok iso. Wong aku njaluk sabiyantumu. Sabiyantu apa, Gus? Aku kalah karo ratu mbah sapa jenenge? Ratu sapa? Ratu iki nganggo senjata irus. Senjata Iros. Iya. Coba kon rene adep ya. Ngono. Yo, tak adep. Ono bupati kok kaya tutuk luku. Lah rumah samu singkal piye? Kowe penak metu disawer, aku metu ngakok-ngakok ora disawer blas kok. Salahe ora disawer. Sapa kowe? Aku wong edan. Ayo. Wong edan nek mlete. Barongan kok kargo e. Ayo, logat. Lah iki kok jangan kasih maghrib. Apa percaya? Yo. Oke, ayo.
iku karo bangun. Kok gelem kowe? Lho, niki sinten? Aku kakangmu Bancak. Kakang Bancak. Aku Doyok. Kakang Bancak lan Kakang Doyok. Iya. Bangun, ana lelakon sing kaya mengkene, aku mung melehno karo kowe. Urung dadi ratu ana ing jenggala wae tumindakmu wis kaya mengkono. Apa meneh nek wis dadi ratu? Koyo tambeng pangestu nyuwun pangapunten, Kakang. Lalu Condro kira bali kok karo bojomu. Rene wong ayu. Yo wis kok dibagi wong ayu melu joget. Lalu Condro Kirana lan Panji Asmara bangun. Ana lelakon sing kaya mengkene, sing apik dienggo, sing elek dipendhem sak jeroning jero. Aku nak bekas sih. Ucap syukur jumateng Bapa dalah Ibu Pangesti. Mugi tambah rezeki. Amin. Amin Allahumma amin. Aduh. Lan sedaya warga